Tangise jagat déning Nelsya MP. Ing kene papan panggonan panguripan, papan anggone golek ilmu, papan anggone manungsa padha sesrawungan. Pangresaning urip nyiptake jagat kanggo njangkepi apa sing dibutuhke manungsa. Nanging apa sing diwenehke manungsa kanggo jagat iki? Manungsa mung iso njupuk, manungsa mung iso ngrusak, mung ngrasake apa sing ana ing jagat tanpa njaga lan ngrumat. Yen jagat iki wis rusak, apa sing dirasake? Manungsa mung iso nelongso, manungsa mung iso nangis lan sambat marang paciptaning jagat. Yen manungsa kuwi sadar, jagat iki wis nangis kekae mula. Tangise jagat bakal deres sumilir banyu kali. Apa sing dikarepe manungsa wae wis ana ing kene. Lah kok para nara ora padha njaga. Yen jagat iki ajur, bakal kepriye? Ancen laladene manungsa kuwi tan sumbut karo